Masak-masak, iki aku masak gurami. Gurami iki asine wis kayak ndiingi lho. Ndiingi gur tak goreng tok to. Terus mari ngono saloke tak kene kulkas, saloke tak ngge lawuh. Halah timbang bingung wis tak bumbu. Iki tak bumbu apa to jenenge bumbu merah iki jereke. Terus tak tambahi kemangi wi. Iki bumbune tak ulek ae lah wong kursi. Wis mari diulek terus digrengseng ngene iki lho, dikei minyak. Lah wis dikei minyak, bumbune digrengseng lho, diuseng-useng sampai layu, sampai harum. Baru ditambahi banyu, lanjut gula, uyah kambe micine aja lali yo. Dinteni sampai umub, mari ngono baru guramine dilebokne iki. Wis disiram-siram kaya didusi ngono kae lho. Ben resik, ben kaclok, baru kemangine dijegurne. Iki dinteni sampai rodok sat yo. Dadine bumbune ben meresep. Lah iki wis rodok setengah sat iki wis mateng berarti. Ayo iki wis mateng iki, sapa sing gak pengen koyo ngene. Iki jan enak, pedes, legi, gurih wis dadi sitok iki.